Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi dengan Mas Anto teman-teman ya. Ini selamat sore, ini alhamdulillah datangan tamu, tamu spesial dari Kota Ludoyo, Blitar. Baratnya alun-alun yang punya depot potong rambut pijat rege. Ya inilah direkturnya. Ini lagi jalan-jalan. Tak kasih lihat teman-teman, tak kasih lihat di putuk sini. Aku juga lama ya nggak neng putuk kene, Yohan. Karena nek kesibukan di kebun. Ya, betul. Lah iki munggah kon munggah ora rasa munggah ning watu iki nyawang sebelah kono wis kelihatan. Oke, teman-teman. Oke lagi. Oke, teman-teman. Bersama Mas dari Ludoyo yang punya potong rambut. Pokoknya depot potong rambut. Ya wis segala percetakan dari undangan, dari banner, wis segala macam teman-teman. Oke. Hah? Ludoyo kono no? Kono. Iya, sebelah gunung, sebelah gunung. Wah, ada ya. Iya, arahe kono. Cuman sik adoh iku kan Gunung Jingklong. Lah terus sebelah kono iki kan sik Jemblong, terus Jemblong kan ngisore Jemblong kono kan Bacem. Terus Bacem kan sik rono, lek ning Ludoyo. Sik ngalor ngulon rono. Alhamdulillah teko kene tenan iki kok mbuh. Ora lek mlebet lah. Ojo to. Iki ya, tak emah kono. Kita dulurku ya an. Kijan. Ya bener nih kini tapi nyamang ngendi-ngendi kayak tok iki. Jalanan pulang boleh. Mobil teko ngisor, ngisor bisa. Teko ndur ga iso. Ning nganu tapi ning kan cor-coran ke mau munggah. Bisa, treke bisa. Iki gong iki ngene Mas Benu iki. Mas Benu iki. Tonggo kuwi ada-ada lho Mas, iki sing paling cedek iki. Sing tonggo kanan, sing tonggo kiri kene iki. Tonggo kuwi ada lho. Iki ngene padene, iku mae padene. Ya, iki mae kakange mae. Oh, sing iki. Iki mae anake.
Iki mah putune deng iki mah. Wah, ramban tapi wis. Lumayan angel. Aja mok guwae, Dus. Tak tutuk wae kok. Ki mau ngopi kawan-kawan, ngopi. Tas mulih kota Tegal tok. Ki mau tre. Iki parabola. Sing iki antena wifi. Ki nyantai lur. Nyantai sore. Menikmati hawa adem di depan rumah. Nah. Ya pelem. Hasil panen dhewe lho, tak lek wong duwe kono iki lho lek kok ngarepan kuwi. Iki teh kuwi, teman-teman. Piye, Mas? Hawane piye ning kene? Penak. Kita akan jagoan ning jero pilih ning jobo hawane penak ning jobo. Isis. Jenis ini sebenarnya yang enggak berisik. Ini bisa termasuk jati-jati ya kono. Bian, oh mas, kebanyakan jati lah nih kene tre. Tanduran. Kok resi. Lek kene bian apa mak? Sing sak durunge dibuka kene apa bian? Ning kene tanduran apa bian wit apa sing gedhi? Maksudnya nggih dhewe urung alih rene lho. Ora enak. Ya berarti mek nggur berantok ngono. Berarti kaya gede-gede ngene nggih enak berarti ya. Berarti kaya randu ngarepku iki berarti ya wis tanduran wong ning kene iki. Tunggak ejek wi. Kuwi wis ketok ping pira ya? Ping 3 wisan kuwi. Mangga dhuwure pe kuwi. Iki jembrang arepane lakukane tanduran kae. Lah iya. Spritine pokoke ati-ati di jalan. Dalanku peteng. Ngono ya? Iya, peteng lakuku padang. Oke, ati-ati lho ya. Jangan lho gugur pati pangku ya. Amin. Ya kaya kancaku Sukarejo iki. Ora telepon, ora apa, ora jek kene, Juan. Heeh. Waalaikumsalam. Oke, pulang teman-teman. Ini sebenarnya enggak agak begitu gelap sini. Ah, ki tamunya sudah pulang. Ini tadi habis makan mangga teman-teman karena duwe ini ya mangga. Oke. Usah kalau tulane belum ngarepan ngono paling. Mau saling seruat ngono ya ora ben atau salah secara seringan wap. Itu tadi dari Lodoyo teman-teman. Kim kaise manggane iki tak tilikane bismillahirrahmanirrahim.
tidak jadi hujan. Oke teman-teman, itu aja dulu vlog saya. Terima kasih sudah sempat menunggu Mas Atok dan Makim. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.